125 juta oleh oma kamare ono telu siap boyongan ukurane dawa jumbo rek yo ono 5 kali 17 5 kali 16 5 kali 15 yo ono nek masalah lingkungan wis koyok perumahan rek yo lo delok entah omahe podo-podo kabeh lo wapi sisan dalane yo wis merdeka wis cor-coran lah penasaran yo apa omahe rini oca akeh free sisan omahe rek yo. Loh, cukup bondo mek 100 selawe wis manggoni omah mewah kok ngene iki, wis tak kei pager sing super gede ngene iki yo. Lanjut rene, Cak. Lah, karpote gede mobil apa Los Pajero Innova Fortuner panggah masuk kabeh. Plafone sampean apa iki jenenge? Kanopi nih free season teko aku rek yo. Dadi en awakmu apa manggoni ku kok wis gak nambah biaya-biaya apa maneh. Loh, terus omah iki dukur dan gak banjir nduk kene iki yo. Iki lokasine nak Domas Menganti gak ono banjir. Pintune gawe full alumini yo, tuwebel sisan ambek kaca. Langsung masuk ya. Nah, ruang tamu iki open space ambek minibar ambek dapur yo. Saya tak sepilo kamar ae sing ono telu. Iki kamar pertama sing super gede, kena gawe cilik gaya ubur-ubur, kena gawe cilik gaya helikopter. Lho kene ono jendela gede loro yo, jendela sakura tapi aja lali ditukokno gorden. Nek kate gorden sarunge bojomu suweken. Nah, lanjut nang kamar kedua. Nah, kamar kedua yo. Ono jendela nih sisan sing super gede langsung menuju nang karpot. Lho, aja lali ditukokno gorden sisan yo. Terus kamar ketiga, iki kamar yang gede-gede rek yo. Lho, super gede rek yo. Nah, wis nang gas rek yo sing ndalek omah kamare ono telu. Lah sak durunge tak sepiliane tak sepilno ruang tamune mau rek yo plafone lho wis ono lampu hiase, drop ceiling, terus ono minibar sing ganteng parah ngene iki wis ono lampu hiase yo. Wall panel yo wis ono dan ono free ne maneh nduk dapur iki rek yo. A free kitchen set atas bawah terus exhaust kompor tanam pun wis tak free rek yo. Lho. Free toko aku. Westafel yo wis ready. Panggah api omah rek yo. Lanjut nang kene iki rek yo, ono jendela di belakang yo kena dibuka ditutup, ndukure fiber rek yo. Dadi omah iki padang, sirkulasi udaranya apik. Lah, terus nduk kene iki ono pembuangan kena gawe wudu, gawe umba-umba yo, gawe mesin cuci, ono keran sisan. Sing terakhir kamar mandi kena gatus wong 35, kloset duduk, teras wis free, tak keramik sisan. Lah, langsung tak jelasno untuk masalah lokasi dan lain-lain rek yo. Nah, nduk kene. Omah iki cak yo, lokasine iki nak Domas Menganti. Cidek jalan raya, cidek rumah sakit, cidek pemancingan. Ukurannya 5 kali 17, 5 kali 16, 5 kali 15 ono kari milih regone cash 375. Bisa kredit DP-ne 100 selawe langsung manggoni. Omah ready unit rek yo. Angsuran ikur 2.500.000 flat rek yo. Syarat ikur KTP ambek kakak, nggak ribet tanpa BI checkingan, BI checkingmu elek, bak kerjamu ndek luar negeri, bak kerjamu ndek ndiae gak popo, sing penting duwe KTP Indonesia. Wis ngono ae foto aku nek sampe takok-takok survei lokasi langsung WA nomor ono bio profil. Enggak usah sungkan, enggak usah izin. Tak tunggu seram kabeh, urip sama-sama kurang siji swarga. Bye bye.